Ana Salon. Oh ngaten. Ana Salon menika kakungipun nggih perangkat desa teng mriki. Oh nggih. Ana Salon kalih romansa campur sari. Ngoten mugi-mugi sedaya napa ingkang dados cita-citane saged tinekan ngoten Mas. Amin ya rabbal Muga alamin. laris tanggapane. Amin nggih. Niki mbatutake lagon Inggih, Kembang Rawe. nggih. Coba Mbak Birgita dan juga Mbak Mira Kirana. Monggo. Nggih, tenan pinjen loro niki kok nggih. Nggih niki mau pikantuk dawuh Mbak Lurah mengke wonten sela-selaning niki hiburan badhe minggah panggung badhe nembang. Estu. Estu. Oke. Nggih Haryanto niku mau pun dawuh badhe nembang ngoten. Oh nggih. Nggih, niki wonten sela-selaning niki mengke Mas. Siap, siap. Nggih. Napa malah sak menika pisan mangke kajenge dikancani Mbak Birgita karo Mbak Mira Kirana. Nampung dawuh, nampung dawuh. Nggih. Monggo Bapak Kepala Desa panjenengan ngersakaken paring panglipur dumateng warganipun lumantar tetembangan. Monggo sasana wanci kula aturaken, kula aturi tindak wonten pepanggungan. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula ya ini gagah gede dhuwur kaya Raden Bratasena. Minggah mawon Mbak Lurah. Nggih, minggah. Anu Mas, Dipun. bareng ning dhuwur isin. Oh nggih kula baturi teng kadang nggih. Lek enten pados tiyang tiga melih lenggah wonten nggih anu Kenduri, pertuni. kenduri malah. Niki balusi wong e wong pikir munggah balusi. Wah, lah nggih mboten malah kelangenan ning gireng niku. Aku kan delek sing bilang. Lalu si tenggriya langkung cemeng melih. Pak. Nggih, nggih. Terus Nggih. Pripun mirsani para warga jenengan luar biasa. Alhamdulillah Pak Cahyo. Harapan kami ke depannya nanti lebih baik lagi di tahun berikutnya Mas. Nggih. Menawi mriki niku 2 tahun sekali napa 1 tahun sekali? 2 tahun Mas, Pak Haji kesupen nggih. Nggih, kira nggih 2 tahun. 2 tahun sekali Pak Cahyo. Nggih, ngabaken mangke rutin, Pak. Mugi-mugi dipun barokah kalian Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Nembang napa? Biasanya anu Mas Cahyo ora tau nyanyi pitur iki. Mboten nate karaoke Pak. Nek kuwi berenaksa. Oh, kuwi lho isti ya, kuwi isti. Ngendikane mau kan ibu kagungan unek-unek. Ah, bener. Iki aku arep nyambut gawe karo Mas Cahyo. Nggih. Nduk anu Bu, aku aja digondeli. Nggih. Nah, ngoten. Lagune aja digondeli. Ojo Mas Gareng. Ada digondeli, Pak. Nggih, nggih ta. Monggo. Duit kali sinten niki Mbak Birgita nggih wonten, Mbak Mira nggih wonten. Jangan pilih Mas Cahyo. Oh, bir. Lek tau pilih bingung ngono Mas. Nggih, wong napa bingung niku pun bebas mawon, Mbak. Milih niki pripun sing penting mboten nika. Niku hari ulang tahun Ibu. cara kono niki. Nggih, beli dalu, Pak. Loh, saliman ku niki sarung lho. Tangannya ngomong halus lho kaya Ya Allah. iki. Anu Pak, BTW Pak. Pak Haryanto ini namanya kan sama kayak saya. Saya kan Birgita Ayu Setiani Haryanto. Bapakmu Haryono, Pak? Haryanto. Oh, iya. Berarti kan kula niku anake, lha anake berarti nggih nyuwun sawu Pak, karo bapake. 1000 atau 2000. Ya 1 juta, Pak. Awas, Pak. Ya toh Mas Ayo lek wong ayu ki mesti larang. Lek karo aku kan gratis. Dikunjuli koro-koro. Wis kunjul oke kan balusi. Nggih. Pun monggo Mas Cahyo salah. Siap. Nggih, Aja digondeli. Nggih. Aja digondeli kok. Niku Bejo mlayu. oh nggih masyarakate ayem tentrem guyub rukun. Aja mlayu mrene, aja mlayu mrono. Duwe pangaken-aken cukup siji, gawe tentreme masyarakat, gawe majune desa makaten nggih Mbak Lurah. Siap. Kula ya aja digondeli niku. Ayo tetep Mas Cahyo aja. Amin, Pak. Aman. Penting Mas Cahyo, kortingane wis rada akeh. Walah
kerja pun manut nderek mawon. Aja diudah. Ya bukan celuk ya.
kita. Wah, kok wingi-wingi pas wayangan mboten nembang to, Pak? Mana Mas Aryo, roh penyanyi langsung berdek kabeh. Wah, sami kula nggih ngoten nek Pak Mumun. Boten saged biasa mawon. Kados Birgita njaluk sawer 1 juta itu boten mungkin. Boten mungkin pun to, boten Tapi nek mungkin. boten diparingi ya kebacut lho Pak jenengan. Wis lah, jangan kuwatir, Dek. Jangan kuat luwe malih Dik. Bareng kita cair langsung. Leres Pak, leres. Nggih. Berarti niki Mas Haryanto, Pak. Bukan Pak Oh, Pak. Mbah. Oh, Mbah. Mbah. Lurah nggih. Pun, Mas. Nggih. Sampun. Terima kasih. Semoga kita bertemu lagi di tahun yang akan datang. Amin, amin. Nggih, amin ya rabbal alamin sehat selalu. Nggih. Mbak Lucy, mungkin kula nyuwun pangapunten tambah sampai Oh nggih pun tolos. Sampai tancep kaya musuh-musuh nggih boten napa-napa. Pokoke los nggih Mbak Lurah kala meja pokoke iso. Dulur dhewe. Alah repot-repot ngene iki aku serapen aku. Ngoten niku lho Mbak Birgita, gara-gara awakmu lho. Lah iya. Gara-gara awakmu Lah iya lho. Langsung. Aku langsung ra mentuwek. Makasih Mbak Nuwun Lurah. katresnanipun Mbak Lurah nggih. Muga-muga. Sik. Nduk Winong, sampean nembang ninggal katresnan saged. Saged? Nggih, mik saged mboten? Dibeto pikir, dibeto. Saged? Nggih. Ya, saged.